pupuh hikayat. Hikayat kang kaping saptawinarni sing Syekh Arif kang putra saripini iku bangsane yaki isun ang rungu pangandikane Syekh Muhyiddin mangkana ingkang sabda ana isun lungguh maring panggonan kang sunya ing rahine miwa ing dalam latri atas isun periangga dan ana serta nisun wong sawiji maka awak isun tinekanan dening setan luwih akeh pangkat kang raulan setengahing setan sami sarju samiana nunggangan setengah lumaku lan pada anggawa senjata lawan rupane pada amamadeni sawane anggi gilani lan kabeh iku arep mateni ing manira sawane ambalang lan urubing geni kabeh sawanehipun memadani tumbak lan tamsir angin isun ten obah datan ajri isun makanoli ana suara saking sejaraning batin isun pribadi ana suara saking sejaraning batin isun pribadi mangkana linging suara angadega sira Abdul Qadir ing sakehing setan iku sedaya maka isun satune ana tepaken isun maring sira kelawan maning sun kuataken sing pitulung isun maka suwi sing mangkana ora isun ang rasane wedi ing sakatahing setan sing pamudah-mudahan si muterning riwayat iki sejarah Tuan Syekh Abdul Qadir antuk keberkahan keselamatan dunia rau akhirat amin ya Allah ya rabbal alamin.